tengah saking karomai wong mukmin niku wonten telu nggih min karomatil mukminina salasatun setengah saking karomai wong mukmin niku ana telu napa wae rupane sing siji zaujatun muafiqatun bojo sing nyocoki bojo sing cocok cocok nak dunya ini cocok nak akhirate nah cocok iki wonten macem-macem nggih nyuwun sewu kula emutaken kadang awak dhewe ambek garwane awak dhewe beda pandangan nggih napa nggih beda pendapat beda ide kadang nyuwun sewu awak dhewe nentokno pendidikane anak wae niki seeker-ekeran kali gar garwa wis dekan anggo pendidikan umum wae ya ojo tadi be agama wae de arek iki lecek ana isine lah ora ya ana isine sih wis ta lah iki ana agama iku kok kuat nek kapan anggone Surabaya pas wayahe kuliah bareng nak Jogja bareng.